hadiah tuh. Wah, atuh wong latah hadiah. Kowe iki ya wong kaya aku. Atuh wong ana-ana itane apa cepukan Allah Taala. Nek kok ya ngareng-ngareng ini lho ya. Riwit cilik nganti semene gedene. Lho aku kok lagi mangketeni menungso kono sing kaya ngene. Ice mbokku ae no aku udah ilet dadi aku dielet-elet. Alah jago bayi, jebul kaya ngono. Mbokku ae no aku ayu ngene. Sirahku kok misar. Atap-atap atuh. Layak. Ola ono, wene hewean. Ate anges rene. Aku golek kalungku. Halo, Kalungku ilang. putune ha? Ma, aku wis janji kalungku iki ora bisa wae saka jinggo olahragaku. Mergo kalung iki saka Kanjeng Rama. Kuwi Kanjeng Rama kalungku iki ora bisa wae saka aku. Boleh tios, mus alek udan lho. Iso mulo kuwi, karo meneh sedulurku ya wis padha bali aku kaijenan. Diinjang ewe. Wih, tak atene. Aku kudu nangis nek tak upet. Angis lah. Atu oleh kan ewangi goleki yo. Jeneng sapa? Atu tonding. Sapa Kedil? Karo Mbak Sabiantu aku golek kalungku. Entuk ora. Ya itu. Nan. Ning ndi? Mawat Ibuke. terus ning kono. Aku sono. Ya. Tak goleki ya. Enteni ngene ya. Aja suwe-suwe ya. Goleki nek kowe nek temu yo ora kowe. Wis tak teni ning kene. Enteni ya. Joko Kedil. Wis ya. Iya ya. Joko Kedil. Ada apa ti? Suwe. Ola ola. Joko Kedil. Iyo iyo. Iyo iyo. Iki suwe nanti golek. Aku lagi doleki ya mbok iyo iyo sok. Iya nek goleki. Ojo yo iya ya. Ora. Kamu iya teh. Ora. Enak goleki. Kok maneh-maneh yo? Ana menungso kok kawujudane kaya ngono. Waduh, waduh, aduh. Ada apa Joko Kedil? Aku odol leng. Anganku okot uyu. Joko Diuyu. Heeh. Yo wis ora apa-apa. Iki kaya utu kaya uyu. Aku mau iki. Joko Kedil? Ya kuwi kalungku bener kuwi. Iki ayo Iso. ate dot. Ih, ya ora apa-apa, mengko tak benakke meneh. Nan iki ya. Iya iki kalungku Joko Kedil. Lho kampungku iki mau ya wis suwe nggonku golek. Dialet uyu buyeng. Oh, digoyo-yo. Buyeng. Uyu apa tok? Layak to layak. Ya wis ya Joko Kedil mergo iki wis surap aku tak. Otek ah. Apa? Handi handi. Janji apa? Aku mangungu we lenengan dhewe kok. Perkara sayembaraku. Ayo mbok yo. Iya, unine iya. Aku mau anakku sayembara. Sok sampe menungso ora mawas, saya bisa nemokke kalungku yen wadon tak angkat minangka sedulur, yen lanang tak pek bojo. Otek, otek. Kok sik? Lho, kowe iki ngapa? Aku anang. Iso. Wis nemokke kalungku kowe. Lho, ateges kowe lak dadi bojoku Joko Kedil. Ngene, etoke umun. Angis neh. Mang alunge muyu, iki angis neh. Ya kok lakon aku dadi bojomu to Joko Kedil. Kowe icin. Yo nek kowe icin cak apa-apa aku wis biasa wong atu wong elek kok. Aja ngono to Joko Kedil. Ya Kowe wong ayu, atu wong ayek. Kowe ora malu atu lha apa-apa atu wis biasa dia olak ewek kok. Kedil ora. Ngene ya Joko Kedil. Ning kene aku ora bakal blenjani marang janjiku. Janji minangka utang. Mergo kowe sing bisa nemokke sangsanganku. Mula kowe sing menang tak pek bojo Joko Kedil. Lem tenan. Bisa. Tenan. Iya. Ah. Aja semaput sik ah. Ini aku ada teh. Kowe ayu malu atu. Kowe kok nek semaput kebanjur mati aku ra sida rapi. Ono ya? Iya. Ulah. Kowe sik aduh, kowe sik duweni wong tuwa apa ora Joko Kendil? Iki hai, Mbok. Yen kowe sik duweni wong tuwa kowe bali luwih dhisik. Kandha karo si mbokmu kon ngamar aku ning Medang Kamurian. Nan. Iya. Aku ndoi, Mbok. Iya. Ya wis, kowe oleh icik. Aku tak bali ya. Hati-hati aja. Aja lali ngamar aku.
Basuki to sowane. Pikantuk pangestu pendingan kalis ing sambikala. Sungkem kula kunjuk Tak tampa tiba sepadha-padha. Jelas kebenaran iki dina kadhep marang kabeh para putri ana ing Medang Kawulyan. Coba tak dangune kewajibane para putri ana ing Medang Kawulyan. nyumanggaaken kan. Nger, wido-wido kabeh. Coba matur siji-siji kewajibane kepiye, Nduk? Kepareng matur Rama. Sedaya kewajiban kula menika sampun rampung, mboten wonten ingkang nirmala Rama. Ya. Banjur Saderengipun kula matur, namung sembah kula katut si Rama. Duh Rama, anggen kula nggala wentas sagunging para wanita. Sedaya boten wonten ingkang jiwani kok Rama. bagus. Terus kowe piye, Nduk? Ji pareng dawuh Ji Rama. Sedaya pakaryan kula sampun rampung sedaya anggen kula nyepaki busana kagem Rama sampun sumadya kok Rama. Bagus. Lah sing iki piye? Duh Katimbala Rama, kewajibane kula sampun rampung sedaya. Apik. Lah sing kowe sing cilik dhewe ae. Wonten bentenipun kadang-kadang kula Rama. Sedaya pakaryan kula menika sampun rampung. Meka Rama ngersakake menapa kemawon boten badhe nguciwani no. Rama mung ngersakake daharan jangan bening karo tempe goreng. Kuwi wae wis meneng. Sampun cepet Pak Rama. Wis dicepake. Sampun. Matur nuwun yen kaya ngono. Maneh teh. Maneh Sakmene putu. akeh kok durung ana sing gelem omah-omah. Mongko aku wis kepengin ngomong putu jare. Mbok menawi dereng titi wancinipun tinemu jodhonipun kan. Kaya ngono. Ingkang sawaken. Lho sapa kae? Nyai Patih nusul teh. Sanes lho kula niki tesih Joko lho kan. Lho tak kira Nyai Patih iki. Lah kok ngerti-ngerti gamblok. Cedak. Napa gaji munggah-unggahi kula niki? Sampeyan Iki sapa, Mbak? kula mbok sandien ya to. Enggak perlu napa. Badhe nglamar. Lho bener teh. Kowe iki arep nglamar. Nglamar aku. Nggih, nggih. Lho. Lah banjur sing dilamar sapa? Nglamar putra putri panjenengan setunggal antawisipun. Kanggo sapa? Kagem anak kula. Tak kira arep munggal-munggahi Patih kowe iki. Lah, patih mboten wani kula. Kowe iki wong desa. Mongko putraku iki putrane pengayoman. Nggih. Lah kok wani-wanimu nembung arep nglamar putraku. Iya yen ditampa yen ora. Ngaten lho, Ndoro. Tiyang lamar menika ra nggih pindhane wong sejaluk. Menawi diparingi nggih matur nuwun, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Lah, banjur anakmu ngendi? Walah nggih kok keri. Kula celuke nggih, Ndoro. Dik. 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 Iki nglamar kok. Aman. Kok ora dijak. Lah anak. Lho. Iki penguripan opo kok malah Busan teh. Minggir. Aku laiwan. Aku laiwan. Anakmu jangan rene kok malah. Lah niki anake kula. Jabang. Aman. Dik, rene Dik. Oke. Sik. Mau cari jenengmu Sandiem. Lah iki ngundang kok salamah. Aman. Heh? Aman. Sandiem iki Ama jenenge. apa lu? Cekel to, Dik. Mama. Mama. Jabang pedet. Ini. Lah yo ngene. Lho ngene rupane kok ngundang mama. Nggih, wong rupa ora ontro ngundang mboke mamah. Ayo putang amal, putang ibu. Angkem-angkep wewe. Ewet. Iya teh bener teh. Cangkem-cangkem dhewe. Sampeyan kok kenyek. Apa ya, Mbok? Lah nek tinimbang sampeyan kira ya ganteng anakku cedhik. Hah, di satu ah. Sampene ngino apa piye? Apa ya? Nyatane
patih. Ate. Ate ndas ulungan tebu kok. Wah, semane. Ayo ini adeng-adeng halang. Ayo gayane nek nganggo andeng-andeng. Sing kurang ajar iki lalah. Patene. Lho naye kok ning kene. Wah ya gede ayalat mah. Ngono. Iki sing arep tok lamarke. Nggih. Sapa jenenge? Otondeng. Joko Kendhing. Nggih. Boleh. Oleh itu tengku. Wedi ya, Mbok. Tak tarini putraku siji mbaka siji. Nanging yen ditampik aja srik ya. Olah. Tenan. Mboten. Nek ngomong sing to. Apa iki? Ngomong sarung. Boten. Alu ajenge. Malah kacenge iki. Ate mboten elu. Mboten. Acenge elu. Atu lae mitauti. Mboten. Ya wis sakarepmu. Ya linjung. Wido Tata. Nggih, Nduk. Langsung ini, Nduk? Wis tak akan jamu. Hati-hati, Del. Lho aku rene kok malah ngajo iki piye to, Dim? Del, sak minggunge tak kandhani. Nek karo putraku sing siji iki hati-hati. Ini Nek ora mendem ora ngatasi. atu dawuh ya. Hah? Apa, Dik? Ya terima aku niku gene. Iki wong apa etan nih? Aku lho ngancik ngisor iki lho, Dim. Setan ngisor. Kalau apa? Kalau geng. Dil. Lek lakon dadi bojomu mendah apa polamu? Iya jodohku kowe cengcek ah. Jaka gede. Ayem. Adanya film kok guyu ya, Sok. Aku ora rupamu iki kudu guyu lho, Dik. Nah, Lah rupamu lho, lambe-lambemu merot kabeh iki jane mbok kapake lho, Dik. sing ngalah Mbok. Heh? Mbok sing ngalah. Piye to? Sing ngalah Mbok. Lah kok iso? Ayo lo aku pas diudak cilik aku metu dialet-alet. Lah kok ora mati kowe? Nah, Ngene lho, Dik, kowe yo kepengin duwe bojo aku. iya atuh wong ora pengen bojo. Rene nglamar aku. Lho, cara aku duwe bojo kowe iki pantese tak apakno yo, Dik. Alah kowe. Mbok jak upah apa pulep apa jengking. Lah rupamu kaya ngene lah yo aku isin to, Dik, lek duwe bojo. Utupi ya. Aku mah. Ben ora ijen ning jero amal tius olah catu. Lah kok nang jero kamar terus apa yo ora bosen. Ora nang hotel ini ku lah cenate ora cenak. Wis ngene yo, Ndil. Ngapurane sing akeh yo, Ndil, aku mau dadi bojomu. Ora sudi aku nggih mboten Rama. Monggo. Sabar isih ono, Dik, kaya malah. Bedane lho maksudnya, Dik. Keparep kulatur pawang sulan Ji Romo. Ya. Wajane iki, Mbok. Nani, Mbok, otak iki. Otak, Mbok. Duwe ojo iki otak. Gene lek apa? Badhe dianten jak kebualas olong ayu otak iki. Kolong ayo. Jak ikong ayu. Pikul kayu. Joko Kendhen. Ayem. Kowe arep nglamar aku. Apa kowe wis kilo? Apa kowe wis ngoco yen to rupamu kuwi elek? Aku wis tadal diri upaku elek. Ayo lah kok ngarep nglamar aku sing ayu nek kaya ngene. Olah iya. Ya ora nyok. Joko Kendhen, redene aku ra seneng karo kowe, panglamarku ra tak tampa. Mboten Romo. Aja kuwatir, Dil. Tunggale isih akeh. Abunan. Kasek biyu. Ya, pansule dia. Iku lho Romo. Wene iki yo ilik. Iya, Den. Ilik alam pertama yo dak endong kemana-mana. Ini, Den. Joko Kendhen. Alem. Kowe rene kepengin nglamar aku, Den. Heeh. Tenan. Iya. Lho, apa kowe kira ngoco to, Den? Wis. Kowe iku lho wong desa, kamu
iki tak pilihke putraku sing kalem dhewe. Alem dhewe. Heeh. Wah, otek iki otek. Yo Wido Gembul wangsuli nggih. Nggih, nggih, Kanjeng Rama. Yo mlakune telek tok. Iki malah sibuk kok. Ana itu, Mbok. Ana itu. Wis oleh. Yo kok mantep, Del. Ateng e. Atu teng. Ngeteng. Ateng. Iya ngeteng, Del. Kesel. Omae guyu, Del. Eneng kok. Coba dianggap. Anggap iki. Ola. Apa? Anggap Ivo. Anggap apa, Del? Tiwo. Apa, Iwa? Tiwo budaya. Apa-apa? Siswa budaya. Del. Ayem. Apa bener kayak ngelamar aku, Del? Heeh. Del, kakek mah merah kabeh kabeh seneng aku lah, Del. Del. Lah nek pas ngambung aku lho. Lah iki dina ora kena kakek merah dene aku. Lah iki aja Rama, tapi cakeme nek koyo ngene ya. Alane ya. Nek piye, Del? Aku ora kok ngalep. Kandi. Oh ini kan tadi. Ya. Gak kena, Del. Kangelan lho, kangelan. Aku mek gak jujur kok, Del. Recek agak estek iye. Mandel aku isin aku, Del. Isin? Isin. Enggak. Ambilnya itu ambane mbok. Boten-boten kan. Terus ke saya bagi ya, Le. Sing gede pangapurane ya. Ote, Kok kabeh putraku ora gelem. ote mbok. Saya mulai. Ote. Ide. Ya aja ngisi-ngisi ini sih, Bang. Ide. Siji segi. Aku lanang kok Mate arep karo lamar iki. Ora we. Ya sapa? Ulim lho, ulim. Bisa tunggal we. Mek kok pinter mek. Widowati, Iki coba wangsuli yo. Ngaten. Mm. Romo, panglamaripun Joko Kendil kuwi tampi, Romo. Heh? Heh? Kok tampa? Kadang-kadang ku padha nampik mergo Jawa Kendil lolo lho. Kok malah mbok tampa pawadanmu apa? Kala minggahipun kadang-kadang kula ugi panjenengan. Nah, Naik benten kalian kula, Romo. bedane Menawi kula mastani Joko Kendil menika bagus sanget. kaya ngono kuwi bagus. Ih, Apa sebab? sebab saya cinta padanya. Awas sing mbok mesilek. Ini aku ate ote timbokku. Mulai tas aku ojo itu. Sing mbok rondo. Wah, aman. Ojo mbok. Ibu ili ono ili anak ulot ili dulu. Cilek kuwi malah kebeneran mangane sithik. Itu apa kan long ili. Wis dadi pilihanmu. Besok ora getun. Yen kaya ngono, Gladiwanuh jak manjing nang Taman Sari. Sakti ya. Sawetara rasa bali nang desamu ya. Mapan nang Medang Kawuryan. Isuane bubar ki. Wis Teng awakmu. Iya, aku kesel pijet. Oh ya, nanya. Banter sini ah. Ote. Limilan ah. Enak. Enak tios we. Ijet tios. Kang aku ngantuk, aku tak turu ya Bang Joko Kendil. Ya. Adune tak abasane. Ya wis. Nanti pijeti sing banter. Ulung-ulung. Boten.
Nang mulu ah. Wis lu. Wis lu ya. Wes. Lho tak omong. Iya lali. Mulu omong. Mbok takoni. Aja ya piye sa. Ora. Iya kon dulu apa ngoncong. Kok tengah. Ontang udeng iku. Wis jauh dulu ya. Mbah Iwo. Aku apa? Aku eluk Mbah Iwo. Lho. Kowe Kuwi sapa? Lho, tempat apa? Aku Joko Kendil. Tau tosi lho. Kok Joto sih? Foto ndeng aku. Joko Kendil kuwi aku. Ngatu. Aku. Ngatu te Mbah Iwo. Aku. Kok itu? Kandhane Mbah Dewa Joko Kendil kuwi aku. Ngatu Mbah Iwo, Mbah. Mbah Iwo ku mbah tuh. Bam, ora bisa Mbah Dewa kuwi mbahku. Lho itu. Lho. Dobok weh. Goblok. Adi eling atu. Kok iso eling? Atu nek wis deduk omah ping 3, atu malah kowe aleh Agus ngono lho. Aku lho Aku kuwi malehanmu. Aku durung wayahe metu. Aku lho ngeduk omah. Urung gedruk lemah. Wong ping 3 kowe atu. Kowe nek wis gedruk lemah ping 3, aku lagi wayahe metu. Ngono ya wis. Bobok. Ngono dianggap Bewo. Atu akeh hamdi ambo Ewo. Umur tu wis 20 tahun no. Aku ale aku saya Bewo. Tua. Ding. Ding. Mantoi. Ate ane. Kowe nyosot karo aku. Atu wis diduk kemape golek kok malah mangan ego au empe. Kowe iki mau wis malih. Kowe aye. Kowe Aku wis wis gedruk lemah. ulatmu ping 3. Ping pira? 20. Ping 20. Lah kok ora krungu. Ngawung kowe nek mangan ego empe. Redene kowe wis malih aku. Kono mlebu. Ngono ya? Heeh. Oke. Diajeng Widyawati. Kan Joko Kendil. Ini kiri kakak. Diajeng. Matane picek kek. Nenek. Lah kowe iki wis malah aku kok ngopo dadak metu meneh. Aye. Sing diketno iki kowe, dudu aku. Ngomong. Kowe wis malah aku, ngopo kowe dadak metu? Ali atu. Saya tak malah-malah piye kakak Joko Kendil? Ayang. Atu nek wis umur 20 tahun, duwe bojo ana wedok eneng ora metu upaku, atu balik Agus. Sik to. Dadi cekane iki malehanmu. Aku Joko Kendil tahun diajeng. malah aku iti. Iki bojoku kakak Joko Kendil. Diajeng Widyawati. Ya Wauti, ya Wauti. Ngopo dadak sambat? Atu lah tau oman enak belas. Sito. Lah kowe kok sambatmu ngono? Kok enak-enak sing kepiye? Tuwe. Lah Kowe atu rangkulan. Kowe meri. atu sepetu tonton mang. Ngono. Lho kowe asik etus tok ambung. Rasa dadak kuwatir. Lamun to aku mengko carem asmara, kowe sing bakal ngrasakno. Yo lah iso ah Mergo entuk. kowe iki aku. Ento iye. Kok bisa bintu? Wong dhewe kok. Ketoprak mentah. Kowe Kowe kuwi aku. Dadi Apa? titi ale atu. Dadi ya bojo mulai olonnya dadi ya. Rasa kesuwen kono mlebu. Suwan. Apa njaluk aku? Eh, Wis. Yen tok uti. aku ae sing ngambung. Yo wis Kowe untuk nono. mau. Kakak Joko Kendil. Diajeng Widyawati. Ono babar pisan kakak. Saiki sampean malih kawujudan bagus kaya ngene. Ora bedane kelawan aku. Rumangsa bombong sak jroning atiku. Sakwise aku sandingan kelawan sliramu. Diajeng Widyawati. Alah. Wis kadung kantil. Wis kadung kantil. Apa aku salah? Luputku manggon. Jalanan kowe ora garwane
jane diajeng Jawa. Lho kene kan wani cedak karo diajeng Jawa. Panyawangmu kuwi kleru. Tenane aku Joko Kendil. Ngendi aku percaya Joko Kendil Kendil kok kok. Ya Dewi Dewi. Kok Diaturke karo Kanjeng Rama wae. Nggih. Mbak. Rama. Rama. Ono apa iki manten anyar padha mbok ganggu. Menika Rama diajeng Widyawati. Tumindak sedek. Kok malah cedak karo bocah lanang kaya iki. Ya sewu ki Rama. Kane man bagus menika nggih garwa kula Kakang Joko Kendil. Rama iki durung mamak mripatin. Joko Kendil iki ala tanpa rupa. Lah nom-noman iki bagus kok. Anu saestu menika garwa kula Kakang Joko Kendil. Sapa Gus jeneng? Kula menika Joko Kendil nggih Cahya Purnomo. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun paring duka dumateng garwa kula Diajeng Widyawati. Awit dumawah kaluputan menika wonten ing kula. Lho pancen kowe sing luput. Nalika semanten kawujudan kula sarwa ala. Sarandune badan kula kebak ing tatu. Saben-saben kula niki dolan kalih kanca ruwang kula. Kula tansah dipun daksya ngancik tataraning dewasa. Kula gugat wonten ngersanipun Jawata. Iya. Pangandikanipun Jawata menawi jangkep umur kula kalih dosa taun badar kados dening menungsa lumrah. Cahya Purnomo nggih Joko Kendil, Joko Kendil nggih Cahya Purnomo. Arep kanthi pawadgan apa wae aku ora gampang percaya. Lho, sing was kebeneran mumpung mbok sandi misih mapan medhang kawuryan. Undangan bareng. Ana lalakon nganeh-nganeh. Kok aneh pripun, Dara? Mantuku Joko Kendil. Iki kok malah digenteni bocah bagus iki. Mbok, aku Kendil, Mbok. Sing kebangetan iki ya sampean. Kayak ngono. Duwe anteng-anteng emas inten jemrut kaya ngene, anake kawujudan ala kok ora dioperasi. Apa ya entuk inten go operasi. Jujur ayune ana dewa sing paring ketulung kelawan aku. Ya wara Kendil ki Aku rupane. Kendil, Mbok. Sik. Ngeten Dara. Kepiye? Kula kok kelingan. Rikala lair Kendil menika wonten titikane teng jithoke kula talitine nggih. Coba ta iki. Nek kaya ngono bener iku Jawa Kendil. Ya. Sing gede pangapuramu. Kendil. Sapa kae iki? Yai Situnegara. Nggih, kula. Jane karepmu iki kepiye to? Pripun Lah pengayoman kok sandeng panggone kaya ngene iki njur kepiye? ngaten Kang Mas, kula niku ngantos nyandhangaken niku jalaran kula niku goleki bojo kula. Lah bojo kok digoleki? Nalika semanten kula tundung saking Raja Tanjung Anom cetha pancen kula ingkang lepat mbok menawi kenyang sampun pirsa lelampahan wonten Tanjung Anom. Iya. Jane pun Kakang krungu nanging lah wis kadung lunga, kadung minggat ya wis ora usah digoleki. Ampun ngaten Kang Mas, komplange kapam leswaren mboten wonten ingkang nglahi lan kula kapang saestu. Ha wis dibuang ibarate wong ngidu nek didilat ki mengko ndak ngeres lho. Namung mboten ngaten, sumpah kula nalika semanten menawi kula pisah kalian garwa kula, kapilalu kula pejah kemawon. Tenang. Saestu Kira-kira mentolo apa ora? Pripun? Ora sambok tutup-tutupi jane aku iki ngerti. Ya. Bojomu goleki. Isih gelem balen apa ora? Ning nggih isih anyel, kok jeneng bojo kok disadungi diajar. Kang Mas, kula kok capet-capet eling swantenipun kalih lambene niku kados bojo kula nggih niku. Iki tenane yen ngaku ning ngersanipun Kakang, ngakune mbok sandiem. Nggih, Malah kaporo saiki wis dadi besanipun Kakang. besan. Pangapunten Kang Mas, nalika semanten menika anak kula niku cacat. Awon kok dados besan pun jenengan menapa mboten lingsem asma ndandal. Nyatane ora. Lah kae putramu
sing jeneng Jawa Kendhil keng sekawit wujude Allah saiki badar wujud dadi bagus kaya Lho ngene. kok ora percaya to? Papa. Niki Joko Kendhil, Papa. Ya lho aku aja papa. Ayah ngono. Ayah beget. Kula akoni sedaya Kang Mas, pancen kula ngrungkepi tresna kula ning bojo kula manik bareng badhe kula boyong wonten Tanjung Anom sedaya. Wis ngene wae. Timbangane mengko bojomu golek wong padem liya, kedulung balen. Teklek kecemplung kalen, Ya Bro. saiki dadi Timbang golek alung balen. dadi pisanipun Kakang, sekabehing kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura supaya bisa nuwuhake karahayon, kalukunan lan keselamatan. Muga bisa lumeber utawa tumus saking kagungan kersa. Sabubaring pahargyan muga tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejekinipun. Kaya tanpa